sing kanggo mamae Farhan, kanggo majikan no majikan tua, khusus mamae Vita, Mimi Vita, Bapak I. Karena
sarang wong asinane kening minangkane sing bayare wong soge mamae pita mimie pita mamae dodo mimie dodo wong dewek saya ayo mamane bilang sepakan Olita sarang papa edan isi Danis minangkane wong soge dhewe papai danis papai danis papai danis aduh papai danis ngajalali sarang satia moda papai danis di sini wong soge kok lah kata-katakane ya.